kontol jare banyak kopi bajul kari siji atol jae nak jae catur jae pi kontol jare banyak kopi bajul kari siji abang-abang akhirnya wabah kuburan mayat lampi ambang kutondo wadah kupon kebola duwe apa susahnya jadi bujangan kemana-mana asalkan suka tiada orang yang hati senang walaupun tak punya uang. Ayo Reng. hati senang walaupun tak punya uang hati senang walaupun tak punya uang tong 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 Ola cahe nak cahe catur cahe kuntang kopi banyak dari cici Ola cahe nak cahe catur cahe kuntang kopi banyak apa susah hop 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 ora nek lerene aku mas aku kok mas ya arep lerene iki kok yangel men ya mas ya mula jebere mula niku mas ya keguyuban kerukunan itu sangat penting bahwasanya kerukunan itu tidak bisa diruntuhkan oleh satu orang pun mula ngene iki lek sing nyetop aku dhewe kan yo angel to mas ning lek dulur-dulur kabeh nyawiji kaya dulur enek duren kene gawe apa wae dadi gawe balik desa bawira Tuhan berilah petunjukmu aku ora apal ya kok esuk besok iki sing lagu sing keloro sing rodok gombyak nggih napa niki ya paling ora ya tambal ban barakne ngono ya kok kena aku iki tukang tambal ban Mas napa beliau bertiga itu nggih pingin bekso oh makaten nggih monggo Pak monggo minggah panggung sik diuran-urani Mas nggih pocong mas ora-orane Ndi sing arep bekso sinten Budi? Nika Mas